menika dipun paringi kawasta katuraken sugeng sonten sugeng rawuh kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang tuhu kinurmatan. Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Adipati Benowo, Ketua Pusat Yayasan Damar Kedaton Nusantara. Ingkang wanci sonten punika sampun dumugi wonten dalemipun Rama Kresna Raharjo minangka sekretariat saking BBC Damar Kedaton Nusantara Kabupaten Kulon Progo. Kunjuk betos, kunjuk salam lan ugi angaturaken sugeng rawuh saking brayat ageng tulis tanpa papan sinenggoyong dening sedaya para putra, para siswa, mitra waruju lan ugi sonten punika pemerintah Kabupaten Kulon Progo ingkang winengku dening panjenenganipun Bapak Bupati Kulon Progo ingkang wanci siang sonten menika tasih lenggah wonten Pendopo Kencana Rukmini Nusantara Sering Kulon Progo nulinjih Kepala Bidang Adat Tradisi saking Kundo Kabudayaan Bapak Wuruhantoro lan ugi Kejari Bapak Dika pinangka asuh sih katresnan saking keluarga ageng panjenenganipun Rama Tresna Raharjo keparahan pilungipun Sekar Wati ingkang punika Sageto Handayani murisih kanugrahan Gusti ingkang Maha Agung tumuju lan tumuruning wonten ing brayat ageng linangkung DBC Damar Kedaton Nusantara. Kasuwun lenggah kanthi satata kondat ojo ngaling-aling idat supono saksude wayangan yen sunara roh jenenge ingsun urip pribadi pitat-pitat yo iman yo pangeran yo aku kang imani datang pauno datang pau hidup Gusti ing kemurpeng gesang duhung Gusti kemo paus Gusti kemo wirang Mawelas mawasih panjenengan dalem para leluhur sampun wonten kasih dadi jati para narendra para wali lan panjenengan sedaya para danyang ingkang anggersa bumi tanah Jawi dinten mriku wanci tabuh kirang langkung jam setengah 6 sonten kula matur wonten ngersa panjenengan sedaya panjenengan dalem sedaya anggenipun brayat kulawarga ageng Damar Kedaton Nusantara ing wilayah Kulon Progo badhe atur wujuding sesaji bumi ingkang badhe kalaruh mugi sedaya ingkang badhe kataosaken dumateng panjenengan Duh Gusti kepodeng jagat para leluhur para danyang tinampi kanthi legowo lan bingkai penggalis satemah panjenengan sedaya tansah maringi pangestu dumateng kadang-kadang kula ingkang wonten wilayah Kulon Progo mliginipun dumateng sedaya pengurus anggota lan brayat Damar Kedaton Nusantara mugi panjenengan tansah
kersohan ngayomi wiwit dinten mriku ngantos sak langi-langi dok nuwun sembah nuwun ayu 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 rahayu widodo niskala